kuku sing dupa kumelun ngening kentiasa ngapake kawengku sagung jajan nanging sanget hangikipi sang resikaneka putra kang anjuk saking wiyati sinigek genti ingkang suka parisuka arsa nyawisaken Druparatus menyan rasa mala ingkang kinarya mangsah sumedhi Sang Prabu Durgandana. Wonten ing sanggar pamujan datan kacarita ingkang kacarita wonten sak njawining kedaton sak pinggiring blabar kawat janet cinencang Raden Rajamala jingklak-jingklak katon bebendrongan
dos rumapangga katekaping prawandawa sumahaping pabarisan Ronanggana gawe klar sira wang-wang makutha maju jungkung Kakang Kincaka merpegi karo aku apa wis samekta jago saka kasepuhan Kang Sumene sakwentara adiku Rajamala. Kowe aja banjur kesusu. Koko Prabu Durgandana wis nyepakake jago. Mula kang saka kuwi ayo enggal padha diperpegi. Endi jago saka kasepuhan kowe kudu sing prayitna ngati-ati. Senajan to wong sekti mandraguna ning eling. Menungso tansah kanggonan ina lena lali lan luput lan apes kuwi panggonaning menungso. Kakang aja kuwatir aku iki senajan jalma lumrah ning aku iki wong sing kedunungan kasekten linuwih bebasan kena lara luputing pati mati sedina kaping 12 paribasane cemplungke sendang watari urip oh ngono dadi nek mati cemplungke sendang urip iya beda karo kowe nek kowe urip cemplungke mati ya aja kaya ngono. Ngerti ora sejarah sendang watari? Kuwi rikala semana uga garwane Kanjeng Rama Begawan Palasara. Mangkono. Capeti dalang-dalang sing rung genah. Digunakake iki. Wis ana lakon dumadine sendang watari ngundang aku. Woi. Ya saploe aku ulang-ulang karo Jala Tundra kuwi. Oleh-olehane ning kok ngono kuwi. Bengi jam 12 jak nang luar barang. Ngono ya ora jajake iki lho. Ayo karang pi kabeh momeng padha dene wong betah melek kok ya. Aning rak ya kono kae iki isih buka jare. Wis rasah kesuwen, ayo enggal diperpegi. Blabar kawat jane cinencang dipethokake jago saka kasmen. Ayo tak derake Kakang Kincaka.
Papak prangguling satru bawatnya bentar karo nanggono gawe kelar sira angwang Seto wonten paring pangandika paman Kencaka. Lah kok rupamu padha karo aku Kencok karo Seto? Inggih. Saproke kula dipun padosi boten pinanggih nggih ngaten menika kawontenan kula. Ya ora apa-apa. Ora ana bedane padha-padha wong Wirata. Ming kacake aku Adipati, kowe putra Wirata. Iki aku guyu wong telu kok padha. Kencaka Utara Wirajangka Rupakeca padha. Aja omong-omong ini dalang sing mat. Lajeng kados pundi? Paman Kencaka. Ngene. Apa kira-kira wis oleh jago saka Wirata? Yen wis oleh jago ayo enggal padha diwiwiti. Nggih, namung semantra paman. Adon-adon menika mboten kenging kambutuhan. Ora. Ning karben greget kudu ana tataane. Ora tanggung-tanggung bur manuk. Tegesipun sapa sing kalah lunga saka papane. Oh, dados manuk menika anggere kalah lunga saka ya ngono. Nek pancen aku kalah, Kadipaten Kencapura tak pasrahke Koko Prabu Durgandana. Ning nek pancen Koko Prabu jagone sing kalah, Wirata aku sing dadi ratu ning Wirata. Candak wis ketok gedhohamu. Ketok legetaning atimu mung kepingin jungkeng, kepingin nglengserake Kanjeng Rama Prabu. Ora celemungan. Iki jenenge adon-adon menungso. Wani apa ora? Wantun. Raja Mala wani ora? Wani. Yen mengkono, ayo adon-adon diwiwiti. Botoe medun saka mblabar kawat. Monggo kula dherekaken.
Iki jago saka kasepuan. Wah, gedhe dhuwur. Gondrong. Nganggo kaos ireng. Jenengmu sapa, Le? Wah. Aku bocah saka Pejagalan, jenengku Abilawa. Yen wong-wong padha nyebut aku Jagal Bilawa. Oh, ngono. Yo. Iki ngene ya, Le. Kowe bakal tanding mungsuh karo Raja Mala. Kuwi tak ngibaratake timun mungsuh duren. Durene aku, timune kowe. Duren ki nek nibani timun, timune bonyok tak kandhani. Yo. Kowe mungsuh aku basan. Duren mungsuh gedang. Gedang keglunungan duren blenyok. Weluh. Sumbare kok ora gelem kalah. Api-api anaten. Pikiran tinimbang kowe mengko lara awakmu lan tekaning pati. Nek aku sing menang, Kakang Kincaka dadi ratu, aku dadi patih. Kowe nek manut aku etok-etok kalah, sesuk tak dadekke tumenggung. Aku patihe, kowe tumenggung. Aku ora butuh dadi tumenggung. Lho. Nek tak dadekke lurah piye? Gelem ra? Oh, wis ngene wae. Nek ora gelem tak dadekke RT ya. Dadekke RT. Senajan aku bocah Pejagalan, arep ora bleng karo bondo donya, ora bleng karo derajat lan pangkat. Aku saguh dadi serayane Prabu Durgandana. Mati tak wujuti. Kandhani wong tuwa ki mbok ya ora sah cok ngeyel. Takne wektu 5 menit utawa seprapat jam. Pikiran tinimbang lara awakmu, kowe oleh kalungguhan, duwe derajat pangkat. Dipikir penak to? Ayo dirasakake, dinam-nam, digelar, digulung. Kandhani iki aja cocok ngeyel. Penak awakmu nek nggugu aku. Ora peduli. Aku wis kadung saguh. Saguh kira iso dirembug ora. Yen kaya mengkono kowe sing miyur wedi tanding karo Raja Mala karo aku dhewe iki apa iki? Jagal Bilawa. Ya mergo kowe goleki cempala nganti lali. Yen kowe miris marang aku, nututa tak bondo tanganmu, rincung sikit babuh. Arep kopat kapit kaya buntute ora tapak angin, kekejar kaya ana branjangan. Tak saut sabetke mbrebatan glangsaran nyawamu. Aku etok-etok ngalah. Aja dianggap kalah. Oh. Oh, os. Wah.
Mula tekaning pati aku kelingan yen tak cemplungake sendang Watari ora bakal kebajuting tiwas. Wis ngati-ati di bakal cemplungke sendang Watari. Apa
Dyan Rajamala den cemplungaken Sendhang Watari ingkang rikala sampun sirna margalayu. Eling-eling Sendhang Watari dumadi saking kang ibu Endang Watari ingkang rikala semana den sedani dening Begawan Palasara. Kacemplungaken sendhang pindha kinudang linela-lela gregah nulya wungu pindha wungu nendra sang bala bengok-bengok Balawa aja mlayu Balawa. Ayo amuk Balawa. Tumekaning pati adhiku Rajamala ya senajan mati sedina ping cemplungke Sendhang Watari meneh uripa Rajamala. Mati ingkang kaping pindho Dyan Rajamala eling-eling dupi nyemplung sendhang gregah nulya amuk Balawa.
Kocapa ingkang layang wonten ing Jumantara Bambang Wrihatnala ingkang wis mandhe panah ingkang aran Bramastra tegese Brahma Warastra. Brahma geni Warastra panah. Sendang Watari sigra den tamani panah Bramasta. Ingkang kinaya panguripane Raden Rajamala sakala umet jroning Sendang Watari mangkono kalpasaken pusaka Bramastra. Mangkono Raden Rajamala ingkang kacemplaken Sendang Watari ing ngriku wis ketaman Kyai Bramasta. Banyune umep padha sakala Raden Rajamala kacemplungaken datan bisa waluya temeng jati malah ajur swalang-walang kandhanira pumun-pumun tyasira Dyan Kincaka rupa Rajamala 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 yo ajar pandane
awas ora patut banget ana wong salah gawe. Ora ming salah gawe iki mau. Lah kok dadi sendang watari malah banyune panas. Adiku Raja Mala ajur kumur-kumur, jagone kalah. Botohe maju. Balawa candak pateni. Kok blobos neng pasar ora ketok. Iki kok mahana wong wedok ayu. Sopo to iki? Lah kok ana wedok neng tengah dalan. Sapa, Nduk? Kula pun salindri abdi ing Wirata Raden. Wong ayu-ayu kok abdi. Jan. Agek iki ana batur kok ayu. Cara kurung di bojo ngono ya. Salindri, kula Raden. Wonten menapa? Api-apian Raden. Kowe kira sapa? Mbok ingkang ragi sura kula mboten mireng Raden. Kowe kira sapa nang kene? Dalem. Kowe kira sapa? Kula piyambak. Yakin? Tenan? Inggih. Ana wong ora kene iki. Bojoku bali urung. Piyangne para mau ndi? Iki ngene ya Salindri. Nek kowe iki dadi batur kok aku ora percaya. Abdi Wirata kuwi akeh.
ning rata-rata lemu-lemu tur pipine gembil-gembil. Kok kowe ayu ramping ora wangun nek dadi batur. Apa tau kowe cok nyinden? Mboten. Kok kaya juminten? Inggih. Nggih benten. Bentenipun juminten lemu kula kuru. Upama kowe iki di bojo urung. Kula dereng padha. Aku ya urung. Ning urung loro. Upama kowe tak pek bojo gelem ora? Inggih, kula sampun nggadahi pacangan Raden. Urung dadi manten to? Dereng ora apa-apa. Pokoke kowe nek dadi bojoku ora usah kuwatir. Aku ki patih sugih bondo. Tur ora mung dadi patih tok. Isih nyambi. Cok miyaga barang aku. Tur aku ning nggonku ya dadi dukuh. Gelem ya? Kula sampun nggadahi pacangan Raden. Tak tembung karo pacangamu. Pacangan kula menika sanes jalma menungso. Wong ayu-ayu kok pacangan itu menungso get-geti wong. Kuwi njero apa? Sato kewan? Apa wujude apa? Menika wujudipun Gandharwa. Gandharwa tembungipun lumrah gendruwo. Wela dalah. Pancen nyata to. Gendruwo ndi bojo menungso. Aku tak ketemu bojomu. Tak ketemu bojomu tak tembunge. Menawi panjenengan wantun matur menawa ngendika kalian semak calon pacangan kula ugi purun tenan. Nek kowe pacanganmu lek kowe gelem purun, nang endi dudono? Wonten pojok wetan rika nika. Wonten beteng sih wetan. Nangingipun medal pendak lingsir wengi. Lho. Le metu kok dadak ngentah lingsir wengi. Apa nek ora lingsir wengi ora metu? Medal namung sekedhik. Lho. Sedhithik kepiye? Sekedhik wekdalipun lajeng mlebet malih. Ora ngono. Ya ora apa-apa. Menawi paduka badhe pinanggih pacangan kula mangke menawi sampun lingsir. Ya tak teni. Ning aja goro ya. Tak temonane ana ngendi? Wonten pojok beteng sisih wetan mening. Ya. Wes aku tak bali dhisik mengko lingsir wengi tak baleni Paja Cidra. Inggih monggo Raden.
Salendri Mbak Yoga apa? Aku njaluk tulung Yodi. Aku nek ora tok tulungi bakal rusak kawit kawanitane pun Kakang jalaran apa Raden Kincaka nututi adiku Bilawa banjur tak pethokake ketemu aku malah gandrung karo aku bakal dipundhut garwa karo Raden Kincaka. Ambok gelem aku ora bakal ngladeni sapa-sapa yen ora kakangmu Kangka Balawa. Mula kang seka kuwi aku mau saguh dadi bojone Raden Kincaka. Nek gelem nembung karo pacang aku sing wujud gendruwo nang pojok beteng sisih wetan dheweke gelem. Gendruwone sapa? Lah kowe kuwi Edian. Adine padake gendruwo. Ya kur kari gelem apa ora? Yo sumingkira mengko lingsir wengi temonono. Ora bakal gepok kuncane Salendri Mbak Yoga Kincaka patenane. Iya sing ati-ati Dimas. Raden Kincaka sampun rawuh. Tak kira ngapusi. Jebul kowe ora mblenjani janji. Mboten Raden. Menapa saestu badhe ngendika dhateng pacangan kula ya. Pokoke janji ora diulungake, rawe-rawe rantas, malang-malang putung. Salendri kudu bisa dadi garwaku. Ocapa ingkang sesingidan jagal Abilawa wonten sak nginggiling beteng dupi priksa
Raden Kincaka arsa merwasa ingkang Raka Radyan Salindri sigra mlumpat beteng den jlogi Raden Kincaka sirna margalayu. Salindri Paman Kincaka tumekaning pati sing ana kene mung kowe. Inggih Raden, estunipun ingkang mejahi Raden Kincaka menika pacangan kula. Pacanganmu? Inggih. Nanging wujudipun Gandharwa, tembung kasaripun Gendruwo. Anek Pradata pengadilan ing Wirata kok ngadili ngukum Gendruwo ki ora iso. Wong Gendruwo kuwi lelembut, mula kang saka kuwi gantine pacangamu sing bakal nampa pidana ana ngersane Kanjeng Rama kowe Salindri. Kula sagah nampi pidana Raden. Yen pancen mengkono, ayo tak swanake ngersane Kanjeng Rama. Monggo kula dherekaken. Ta-da!
busana maneka warna ranggeng kencana ratna bro bandera layu kumitir sinrang pandresing maruta serna kumaraning wiyat mantyan kumlebeting dwaja Suprasta kayu kapapral puspita anjraing siti ron mawur katyup ang